raras kang lenggah aneng hamparukmo sumorot prabanyo lir sang juang kuwera kumelar ange beki sang yo kang sumewo tenon lir samudra pasang tan hono kang nyabowo Kanjeng Koko Prabu ing Manduro paripurna bagi binagi andum suko basuki Koko Prabu ing Manduro kulaturi medharaken wosing gati ingkang sampun lumampah duk naliko paduko tindak dumateng tlatah pesisir kidul ing pereng pun suku Hargo Menureh Yo Jagat Dewa Yo Bathara Kanjeng Prabu ing Ndrawati